Langsung mboten to Kang Mas menika? Disiarke langsung karo Radio Omega. Iki apa-apa diborong dhewe. Borong dhewe. Radione Omega, video syuting Omega, sound systemnya nggih Omega. Sound system ya Omega. Dek, yo Mas mriki Dek, kali-kali Dek. Semoga Pak Bambang. Nah, iki Pak Bambang monggo. Monggo Pak Bambang, monggo. Eji. Dan bisa lali angarut detati halalewamu wong ayu ansaku mantel ing pantoming netro mongko nimas katresnanku babasane tan iso tinuku cunduk lan prasetyaku nake jiwa lan ragaku nyuwun pamunten Mbak Suci Baby nangis pindah mriko kula dredeg. Kula malah wedi kalih bedele jenengan. Ngadepi wong ayu ki dredeg. Tole jenengan iku le. Nek ngarepe wong akeh. Saben dina mung ngalamun. Ayo Dek, mriki Dek. Jroning sepi sepisanmu. Amung tansah dulu wayanganmu done mas wong ayu Linalitan bisa lali saya rutin hari lewatmu wong bagus tansah citreng janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku agem mandeg nggih Pak Bambang nggih oh nggih leren si ambekan Nah nggih aku kok digathuki kok nganggo pistol ngene iki yo Mas, aku wedi Mas. Roh pistole tok aku wis wedi yo. Niki mboten enten isine Mbak niki. Oh mboten enten isine. Pol-pole namung dledek. Mangke kula mboten sah dicegat nggih Mas nggih. Aku wedi Nuwun pamunten lho Pak mboten lho.